Tak ceritani cah sore iki aku arep kondangan gane koncoku. Dadi koncoku iki wis sawi maune nyambut gawe dadi ziarah aku mungkin sekitar 2 tahunan, tapi dhek metu jaremu gak cocok bayarane. Akhirnya dhek metu terus nyambut gawe ndek bis gede-gede ngono. Cah tak takoni nah iki bis pariwisatanan. Nah iki aku tekan lokasine kayak keluargane iki wakil lho cah iki salaman aku sampai kuasel ngene iki. Nah iki barno langsung teko ndek kene langsung nyentrong. Nah dadi nek ndek lokasiku iki saiki ngene lho calek kondangan ngono bar teko aku langsung madang-madang beda mbek biyen lah teko ngono bar gokok-gokok dhisik ndopo bar ndopo ngono kayak madang-madang. Saiki ora, saiki teko langsung madang terus gogok barno langsung bali mek sedilut nek kondangan saiki beda mbek biyen-biyen. Nah iki nek bocil-bocil barang kayak iki koncoku ya wis tidak muda lagi lho cai. Koncoku wong lanang sekitar umure sekitar 40 tahunan ya wis mateng tenan calek lanang umur 40 tahun ini. Terus tak tekoki jarene iki kenal bojone iki ndek sosmed mbuh Instagram, Facebook utawa snack video aku gak patek. Niti-niti yo isin to cah. Nah iki aku barno mari mangan langsung njukuk sate tak latrani satene ngene iki. Nah iki tiba iki mau rada alo citik mbok mergo lek adem apa piye. Tapi enak iki rasane bar madang terus mangan sate jan nyeni tenan. Barno aja lali iki tase gak gemadai risala sampai lembar barang. Nah iki amplope tak koncengi lho iki cabene wangel to mbukake tak solasi ning ngene iki. Barno rampung iki langsung arepe bali dhisik. Gak soal iki udane teko meneh lho cah, aku malah khawatir to baline kudanan deres malah payah.